aja ngono to. Karo Mbak Uun kuwi lho. Oke, menangkane buat Pak Oka Wibowo yang ada di Amsterdam. Oke. Kita ganti Mbak Lia dengan Mbak Uun. Oke. Iki cilikane Mbak Lia iki. Nom-nom. Ampun Mbak Lia. Ampun suhu. Ampun suhu tubuh. Lah Mbak Lia kan boncengan sama Pak Ibut, kan Iya, iya. boncengan terus apa? Yo bestiku iki. Kowe guyon lho Sul, kowe tenanan lek mau nampa ora. Besok konteni tenan Uun. Isu-isu jadi apa enggak sih ngono? Jadi enggak sih? Mau di WA. Mbak jadi enggak sih? Ayo ngono kuwi. Nggih, pripun iki? Dibawani riyen. Nah, Dandang Gula. Karya Ki Haji Sukron Suwondo, sambung wanci dalu. Engko mang disiki Mbak Uun. Ayo. Mbak Uun ini lagi seneng-senenge lho Mbak Lisa. Seneng-senengnya Freeport. Wingi putrane bar mewakili Jawa Timur menjadi dalang bocah, mengikuti festival dalang bocah tingkat nasional, masuk 5 besar terbaik. Yeay, hebat. Tapi ya perjuangannya juga lumayan ternyata. Oh, luar biasa. Ya, makanya di Libotangi. sini aku nyenggol-nyenggol buat mungkin pemerintah yang bisa lebih mendukung untuk apa sih wakil-wakil atau orang-orang berbakat yang mereka akan maju nasional. Apalagi pemerintah daerah ngerti ki ono bocah berbakat didukung entek-entekan ngono lho, sak apa-apane misale saka pengrawit, saka apa macam-macam itu biar nanti mereka maju nasional itu juga maksimal. Ya, betul. Memang harus ada perhatian dan support dari pemerintah. Mergo yang nganti mangkat dhewe ngono ki proses dhewe ngono ki mesake. Mesake tur abot tenan jadi dalang itu kan nggak bisa ngijeni. Mosok ya arep dalang nganggo midi ya ora mungkin. Lah iya, mesake Mbak Uun delok to gelange nganti entek lho wisan. Ora iya. Tesih kok setunggal. Oh, isih ya alhamdulillah. Oke Pak Yoyo, mengke wonten ingkang badhe nyumbang lagu. Oh nggih to? Nggih, ingkang Siap. badhe nyanyi. Nggih, Monggo, nggih. sinten? Bibar menika. Nggih. Terus Kandhek ing panggraita angel nggonku
Masuk. Pun kakang datang Nendra. Sing gedhe pangapuramu kang mas pepujanmu Oh. Asik. Sing gedhe
nggih makasih sing total kaya Mbak Elisa. Kula mboten saged ngoten niku, Pak. Goyangane wis India mosok arep ngene-ngene kan ya ora Sing munyer-munyer lho, Mas. Lah India kan manut kendangane. Iya. Dadi pama goyangmu kaya Mbak Elisa mesti sindu ndelok nang omah. Bu nyapa Bu? Bu lho Bu. Ki opo? Ayo. Nggih, Mbak menawi mau wonten ajeng numbang lagu sinten nggih? Monggo Bapak ingkang Bapak badhe napa Ibu? kepareng dono Oh sewanten. nggih, monggo. Nggih, monggo mriki Pak. Nggih. Ngomong saged pinanggih kalian Mbak Elisa niki lho. Ayo. Ya, monggo sasana lan wanci kula aturaken. Nggih. Tindak mawon wonten pepanggungan nggih. Oh, Cewek kok. oh Piyai Putri, nggih. Nggih, halo Mbak. Halo. Waduh. Wah, mak Iki ratap angel, bau. Tak kira lek kaya bojone sing genter ya kuwi ya. Beda ya. Tak kira iyus ayo. Asmanipun sinten, Mbak Yu? Kula Ngesti. Non? Ngesti. Oh, Ngesti Laras. Nggih. Nggih, ngene Mas Rajamala. Nggih. Nggih. Ngesti sinten komplite? Ngestiana. Ngestiana. Nggih. Nggih, tasih sekolah. Tasih Kelas pinten? kelas 3 SMKI. Wah, SMKI. Nggih. Wah, jurusan apa? Jurusan Solo. Karawitan. Oh, Hah? Nggih. Karawitan. Nggih. Weh, lah berarti seangkatan kali Najwa bareng nika. Nggih nika sak kelas. Sak kelas. Nggih. Syukur. Badhe nglajengne teng isi mboten, Jing? Dereng ngertos. Dereng ngertos. Dereng. Ya kudu dibacotne yen pancen anu ambyur terus ngoten lho, Mbak. Tenggene seni, dadi bar SMKI terus engko terus kuliah teng isi Surakarta, napa Ngayogyakarta, monggo. Kok ngongkon-ngongkone arep bayari apa piye? Lah aku Ayo kok golek ngarah. dono sih. Ya ngarahke to Oh, ngono iya. kuwi kan ambil jalur yang apa prestasi bisa. Oh iya bener. Tanpa biaya ngono. Mangke yen kuliah teng isi ngekos tenggene Bu Kesi. Wis marangkung nggih. Nggih. Nggih, sampean mboten perlu bayar. Ning syaratnya nggih niku kudu nyinden melu tanggapan terus. Ayo piye? Ayo. Badhe nembang napa Mbak Ngesti? Nyidro asmara nggih. Waduh, sampean sik semono wis nyidro asmara. Oh ya. Ya ora apa-apa tembang. Nyidro asmara ingkang anu kula tampar. Nggih. Wo, karyane sinten niku? Mbah Haji Sukron Suwanda. Wah, nggih, cocok nggih. Dalem nggih mriki cilengan mriki. Kula munggur. Munggur. Nggih. Nggih daerahe Pak Kangko mriko pasare Pak Kangko nggih munggur nggih. Nggih. Ora pasarane ning munggur ngono daerahe Pak Kangko. Jajane Pak Kangko ora. Nggih. Jenengan sok derek jalang sinten nang nyinden-nyinden niku? Dereng tumedal. Dereng tumodalan. Klenengan. Nggih kenengan nggih campur sari. Oh, lho Oh, campur lah sari ngaten. nggih. Makane sesuk ning wis marangkung wis sesuk ge melu madang karang ngono lho. Nggih, Pak Ning Surya. ya bayarane mboko sithik le munggah saka 50, 75, 80. Sa lambemu lho. Kok dikira tenanan lho ngawet ae. Kale do wedi melu aku. Nggih. Monggo menawi badhe ngaturaken nyidra asmara. Sak bawane to, Mbak? Nggih. Oh, nggih, menawi gawane pangkur nika. Ya, Monggo Mbak Nges. Medhe sari angkleng darma. Wah, suarane wis ngombak iki lho, apik. Ana crita tingkae ulah kalih ingkang samya cemerayu. Dereng maem to. Nembe watuk niki, Pak. Oh, sami niki watuk sedanten mboten napa-napa. Samene panggung ki kabeh ana sing rawatuk ya. Iya. Elok. Ning watuk kaya apa, lemangan panggah terus ae. Mun. Lotes barang. Jenenge ulah tampar. Mambe
bengi gegerne panggung ora. Kene lagi adegan serius Mbak Lia iso ndoke diglundungi to iso. Ayo. Ndoke diglundungne. Glundungne nganti nibani sirahe penonton ora. Ngono jaluk bali ya dipangan ya bar kowe. Gumun aku. Senengane ndok kok. Gumun bareng do kesel polahe aneh-aneh ora ayo. Batu tindok apa sing enak? Kowe bocah lek pikirane negatif mesti arahe rono terus kaya kelingan kuwi lho ora. Iya. Yo, ayo ndok. Anu, ayo nges ayo. Wani goja karawane sang maha wiku Halo manengge kinagara raja nano sasile nyinaka kini Duduk, duduk.
Terima kasih Mbak Ngesti. Terima kasih Mbak Nges, luar biasa. Jangan dipadamkan obornya, tapi dinyalakan terus, dilatih meneh nganti so dadi sinden kondang. Nggih. Amin. Nggih, nggih, nggih. Matur nuwun ya Mbak Ngesti nggih. Pun saged bubuk melih Terima nggih. kasih, salim-salim sama semua. Jan weh. Kita jaluk sangu ya. Arai lho lek omong lho. Nggih, sembah nuwun Mbak Ngesti nggih. Nadyan menika wonten pamundhut Mbak Elisa. Klebet saking Kang Hamangku Gati Pak Suripto. Ning mangke tetep kula aturaken wonten ing gara-gara yen sing kagungan dalem kan ra nang ndi-ndi mesti. Nah betul, pasti di sini. Nggih, tetap di Sampai sini. nanti. Nggih, menika sampun setengah setunggal. Mbak Elisa saged istirahat rumiyin mangke kalajengaken gara-gara. Oh nggih, kembang rawenya juga nanti goro-goro ya. Siap, berarti. nggih, Siap. nggih, nggih. Pokoke dilekke terus aku, nggih. Nah, siap. Ayo magita kita mbacut ning glaring cerita. Yo tak derekke, Nduk. Oh